Assalamualaikum guys, madang tangi turu madang guys, silau ya apa lah madang nganggo sambel gereh harung goreng endok karo kupuk ora lali. Madang ini ngarep kandang, ngarep kandang wedhus cerewet ya wedhus e dipakani sik tengah bengak-bengok ae. Sing urung madang rene bilang karo sambal gereh. Bismillahirrahmanirrahim. Kawanan desa ki ngene iki. Wedhusku jadi sampuk cangkeme ya. Jadi sampuk cangkeme ya, suarek barang sik bengak-bengok ae. Kok hawane sumuk ning kene pemirsa. TR udan. Endung. Niki lalap enak. Oke, oleh rambutnya. Panas, oke. Tidak apa teman pemirsa. Anakan tapi berapa cukup tenan cangkeme wedhus iki ndak ditabuki. Pakane barang suara kecil bengak-bengok ae. Njaluk kawin apa piye? Dan iki ngopo to? Wis dipakani barang kok dak didublak lah no. Kadang aku emosi pemirsa. Sak wedhus ya. Wedhus mung sak ler mlebeti kuping, mlebeti tanggane. Arek wontene ngarep bekan ya nenek wong giling pari. Mburi cangkeme bengak-bengok wae. Sumuk tenan kene pemirsa. Sumuk ning kene. Dan alah cangkemmu. Suwek tenan lho kengko. Jane iki ngopo e? Pakane waris bengak-bengok wae. Wedhusmu ngono kuwi enggak cah. Mut aku ngrasa wedhus. Pakane waris barang bengak-bengok. Emosi ya. Enggak lali ya nang kerupuk. Hello, remen ya cangkeme iki. Mut aku ngrasane. Nah, ini BS nih pemirsa. Nggak duwe tapi. Nang BS seger tenan. Seger BS. Tapi aku nak baru BS ki
kililinu. Oh, kekrek sih sangat ini. Gak komit. Ya. Sợ là cái là terus rusak lar suaranya sampai kayak londo gelap. Kuwi nak ketemu tangga aku ngadep omahku jenenge Mbah Wito. Nyak kok tenan. Oh, dikekrek tenan. Ambil tenan. Orang gampang emosian. Kekrek tenan. Boh. Duh, halah malah buanter. Duh, halah. Kira di perasaan apa piye to jane iki? Kok lek nganu menunggu. Kadang-kadang gembreget aku pemirsa. Pas kayak tak cangkeme tak suwabeti karo godhong apa kae. Karo singkong. Padahal kenangan lho. Karo ngunyah nang bengak. Apa lah ngene pikirane. Masih ya. Tenono ya kekrek. Baru balik kayak. Nak ngerti juragane balik. Tan soyo muni kabeh. Tidak kuatan tenan. Limet ya. Muni kabeh malah. Aku juragane balik mah muni kabeh. Kudu stres menang. Dia wedhus seneng nek nggo celengan, nek nggo gawean. Tapi nek pas wae bengok ngene iki wae megene. Jengkel lah. Dong. Alhamdulillah. Wes pemirsa, Likumat Jawa Sentek ya. Makasih banyak yang udah menemaniku makan siang hari ini ya. Ya laukku ya cuma beginilah sambil gerek. Pemirsa ya, tapi ya nikmat. Nikmat mana yang kau dustakan masih bisa merasakan nikmat ya. Disyukuri apa adanya. Terima kasih banyak sudah menonton. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya. Dan jangan lupa di share. Ya, salam bahagia, salam sehat. Semoga bisa mengisi waktu senggang Anda ya. Terima kasih banyak. Bye-bye. Assalamualaikum.